Buket. Aja kamu kok empuk sekali toh? Empuk toh. Suwirang ini toh. Bukete. Lagi lo buket. Ada. Luar biasa. Kamu tadi cawi toh? Cawi toh ngamut ya. Kok bau pesing nangane? Anu, nggak tahu tadi bang. Ngono loh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya ini salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok lampunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur. Salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawi toh? Cawi toh ngamut ya. Kok bau pesing nangane? Anu, nggak tahu tadi bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemeki jarik. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemeki roh jarik kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jarik kita lo sama. Ora iki ora beda no kok ya. Oh iki lek kunupane kan ta? Iya ta? Piye ngono maksudku. Lah jarik kita lo sama. Ora iki ora beda no. Iya. Oh iki lek kunup. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbok lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek, ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggit. Iya, tumplek-plek, ada yang dari Semarang, ada yang dari Brata itu. Penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat itu. Banyak. Berapa? Gak tahu kamu. Gak tahu. Masa aku kok malah ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pas. Iya, nenek aku, nenek aku ya, Mbok. Malah gayamu. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Ya. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nek kok nek didikan ngono to. Jajal. Yo kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Dan lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean nggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawuh, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, so apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan nggak ada yang tak masih banyak yang Agni ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Oh. Akhirnya Akbar ini ya gitu. Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Srihandoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Wah. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lewes wayangane kukut. Lah aja saiki to. Lah duet wong ngresik-resik alun-alun kok piye. Ora aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh? Empuk toh. Suwirang ini toh. Bukete. Lagi lho, buket. Aku ini berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Gini. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi oke ramblo kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah, ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yang nggunaku no.
Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang ini salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes oke banget ki. Heeh. Nadyan silih popo biung kaki nini satu lermyang sana kalamun muruk Nora pantas yen den nuta Ya. Iwang Suksma mangadili nuwe payungana marang panjenenganing ingsun sumrambahe marang para kawulaku ing negara Wirata. Mugi tansah kinemulan karaharjan
keselamatan donya prapteng delahan. Putraku ngger, putraku bocah bagus, bocah jentara Seta, Seta Buminjaya. Kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Dewaji Prabu Matswapati Amiji kang putrapun Seta Buminjaya. Tak kandhani ya Seta, dadi pimpinan kaya bapakmu Matswapati iki ora enteng sesanggeman kang sarta pakaryane. Pimpinan kudu bisa netepi tembung sabda Pandhita Ratu. Tegese sipating pemimpin utawa sipating nalendra ora kena goroh pindha Wikresna ingkang tumetes ana dlancang Seta. Yekti datan kena den ilangi. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Mula ing ripalungguhan iki bapakmu Matswapati wis kadung ngucap saguh apa sing kaweca kudu bisa sembada Seta. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Pamanmu ing kepatian ya kuwi Kinca Karupa lan Rupa Kinca bakal nganakake tontonan kang donya urung tawana, jagat durung nate mulat. Tontonan mau ya kuwi wujute adon-adon jago manungsa. Pamanmu Kinca Karupa lan Rupa Kinca wis padha nyiyagakake jagone ora ana liya ya kuwi pamanmu Rajamala. Tah dene babakan jago saka negara Wirata iki bakal tak pasrahke sak utuhe marang jeneng sira putraku Seta Buminjaya. Seta, apa kira-kira wis kasembadan jeneng sira anakku Seta ngentuke jago minangka kekuwatane negara Wirata iki? Wis antuk jago apa durung Ger Seta? Dadi atur-atur miturut hanut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi Bantara rinarapan mring pro abdi Kanjeng Rama nuringgih babakan punika ingkang badhe kula andharaken dhateng paduka Kanjeng Rama Dewaji Prabu Matswapati. Awit pangestu paduka Kanjeng Rama ing ripalenggahan sakmangke kang putra paduka pun Seta Buminjaya sampun angsal sawung utawi jago minangka kekuwatan praja Wirata sakmangke Kanjeng Rama. Dadi Seta ing ripalungguhan sakmengko wis entuk gawe. Nuwun inggih sampun Kanjeng Rama.
Banjur jago sing kok entuke bocah saka ngendi Seta? Jago angsal kula pados nuwun inggih saking negari Wirata mriki piyambak Kanjeng Rama. Ingkang mapan wonten ing dusun Pejagalan. Atmajanipun Ki Jagal Walakas ingkang nama pun Jagal Abilawa Kanjeng Rama. Jagal Abilawa lakar kados mekaten. Lah banjur Kanjeng Rama punapa dipun keparengaken Jagal Abilawa marak seba wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Dewaji. Ya Seta, aku kepengin ngerti, aku kepengin sumurup kaya ngapa jagone Ratu Wirata Prabu Matswapati. Nanging nyuwun pangapunten Kanjeng Rama saderengipun gandeng Jagal Abilawa menika lare saking dusun utawi lare saking desa radi kirang babakan tata krama tuwin yuda negara. Trapsilaning basa radi kirang nanging lare menika pun Jagal Bilawa ketingalipun tiyangipun saged pinercaya awit ndarbeni jiwa ingkang jujur. Ngapusi ya ora gelem, diapusi nun inggih mboten purun Kanjeng Rama. Mangkono Seta lakar kasinggihan. Yo yen pancen mangkono aja ninggal marang hambeke satriya tanah Jawa. Mara gage timbalana si Jagal Abilawa dina iki uga kon ngadhep marak ngarsaning sun Ratu Wirata Prabu Matswapati. Seta Buminjaya. Sewaka
jelangenira sang nahar pati lampah hira alon jelangan nira ginarbak badaya yuwarna nira ladalah jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara anak kungger kulup seta Buminjaya wonten dawuh Kanjeng Rama Dewaji Prabu Matswapati iki to sing kok kandhakake bocah saka dusun Pejagalan sing bakal dadi jagone wong Wirata. Nuwun inggih lakar kados mekaten nuwun inggih punika pun jagal bilawa Kanjeng Rama. Wah alah-alah. Nyawang wujute wae aku wis percaya yen bocah iki bakale bisa nandingi kridane jago saka kepatihan pamanmu si Rajamala. Ketitik bocah iki dedeke gedhe dhuwur godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune biuh rambute gondrong wah jan marem nyawang sepisanan seta wong gagah aku nderek tepung ya aku nderek tepung Gladiwanuh merga ana tetembungan
ora kenal ora tresno. Mergo ana tetembungan ora kenal ora tresno. Apa bener bocah saka Pejagalan sing jenenge Jagal Abilawa kuwi kowe? Wah, ladalah. Ngereng wae donyane kaya arep lindu. Kowe takon karo aku. Iya, kowe sapa bocah gagah? Pancen bener jenengku Jagal Abilawa. Jagal Abilawa ki kowe? Ya pancene kaya mangkono. Kowe bocah saka ngendi? Saka desa Pejagalan. Anake Ki Jagal Walakas. Ladalah. Kok aku lagi ngerti iki? Yen to jebule duwe kawula sing gagahe kaya mangkene. Pancene aku Jagal Bilawa ora tau metu saka omah. Lah terus yen Jagal Abilawa ora tau metu saka omah, gaweanmu apa Jagal Bilawa? Bantu karo bapakku. Bantu apa? Bantu mbeleh kebo, mbeleh sapi, mbeleh wedhus, mbeleh kirik. Oh, kowe kuwi? Iya. Ya. Kowe wis ngerti apa durung? Apa to wigatine Jagal Abilawa ndak timbali marak ana ngarsane panjenengan ingsun Ratu Wirata Prabu Matswapati? Aku wis dikandhani. Dikandhani karo sapa? Karo anakmu Seta Buminjaya. Kalamunta aku bakale didadekake jagone wong Wirata ngadepi si Raja Mala. Yen kowe wis ngerti apa to sing dadi darunane, kalamunta kowe Jagal Bilawa bakal didadekake jagone wong Wirata, apa kowe saguh Jagal Bilawa? Yo, aku saguh. Dasarmu apa? Dasarmu apa, wewatonmu apa? Kok kowe saguh dadi jagone wong Wirata? Aku ngrumangsani lair ana negara Wirata. Aku mangan ngombe wulu wetu saka Wirata. Ana pengayomane Ratu Gustiku Prabu Matswapati, ya kowe kuwi. Mula aku dadi bocah nom-noman, duweni kewajiban labuh marang negaraku. Yen to negaraku butuhake aku, aja to mung bandaku, nyawaku bakal tak udhokake kanggo srana jejeking kekuatan negara Wirata kene. Weh, ladalah. Ya. Ketoke kowe kuwi bocah desa, omongane kasar, ning bareng dirasakake tinemune jebul omonganmu bener, omonganmu mentes Bilawa. Aku ora susah mbok alem. Aku ora mendem pangalembono. Aku matur witing klapa sak lugune. Jagal Bilawa duweni prasetya yen to urip ana salah sawijining negara, aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa menyang kowe, nanging pitakone genti diwalik, kowe wis labuh apa menyang negaramu. Wah, elok Bilawa, kowe elok. Wah, kowe ora salah, Seta. Kowe ora salah duweni jago sing kaya mangkene. Kowe ora salah, Seta Buminjaya. Nuwun inggih ngestoaken dawuh Kanjeng Rama. Tah, yen to pancen kowe gelem, yen to pancen Jagal Abilawa siaga dadi jagone wong Wirata, kowe arep njaluk bebungah apa Jagal Bilawa? Kowe arep njaluk Raja Brana? Apa kowe njaluk derajat pangkat? Apa Jagal Abilawa njaluk kelungguhan? Yen perlu Jagal Bilawa kepengin njaluk
omah sing magrong-magrong apa njaluk bojo sing ayu kowe bakal tak turuti kowe bakal tak sembadani Bilowo aku ora njaluk apa-apa bondo moh yen kowe wenehi dhuwit nyang aku tegese kowe nyogok marang aku ora sudi mbok sogok ngerti ora sing nyogok karo sing disogok kuwi padha-padha dosane padha-padha lupute ngono iya wah iya kula slendro kang rasa slendro kang jiwa mula sak mengko karepen resik atiku anggonku mbantu marang negara Wirata ora sah aku mbok wenehi bebungah apa-apa aku moh nampa apa-apa saka kowe yen to pancen aku njaluk bebungah karo kowe tegese atiku ora tulus atiku ora ikhlas anggone bakal mbantu marang negaraku mangkono Jagal Bilowo iya pancen kaya mangkono ya rada majuwa lungguhmu cah bagus Permara oleh mangasa ngambreng Kadi karunaning kaswasih ring marga Hamalagung Risang Ganta Pastrat maja lengleng lalu manguladi Surya mangrang sang wayah Surya mangrang sang wayah Umyus amara wayahanto Dadi Jagal Abilawa wegah nampa bebungah apa-apa kalamun to dadi jagone wong Wirata pancen bener merga Jagal Bilawa duweni panemu yen ana pejabat kok korupsi yen ana nganti pejabat kok wani mangan duwite negara aku ora nyalahke sak wutuhe marang pejabate nanging kawulane sejatine yo melu salah jalaran kawulane yen ra diwene dhuwit yo ora gelem nyoblos kawula yo melu salah kawula yo melu luput aja digebyah uyah sing salah mesti pejabate sing korupsi ning kawulane yo melu mangan duwite pejabat nek ra dikeki dhuwit ra gelem nyoblos matane picek mula aku njaluk supaya negara Wirata kene resik saka bangsane kono kuwi mani politik kudu ilang saka negara Wirata wela dalah edan pinter tenan kowe Jagal Bilawa lengeng driya mangu mangun kong kanduhan rimang lerlena tanpa kahanin lerlena tanpa kanin yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sang Hyang Utama
upama bocah nom-noman negara Wirata racake kaya kowe kabeh kira-kira Wirata kene racake ora padha gegeran ora ana padudon ora ana dredah munggahe panca bakah tak ambali meneh ora usah ngalem karo aku ora usah ngalem karo Jagal Bilowo aku ora mentem marang Pangalembono iya to ya iya Bilowo iya wis dina iki ketokno dadamu le ketokno jiwa kasatriyanmu mara gage majuwa ana blabar kawat janget cinencang seto Buminjaya kula wonten dawuh Kanjeng Rama Dewaji Prabu Matswapati iringen ya kowe minangka botohe Jagal Abilawa nok-nok dateng sedika Rama Dewaji kula nyuwun pamit saha tambahing pangestu duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri seta dandanya sekar gadung Gantya ingkang winuwus ingkang mapan ana ing kepatihan risang Raden Rajamala kalamun Cinandra solahe Raden Rajamala solahe kadya mliwis nyampar banyu
Rumah Wayun Raja Malagara rupa mangeses kadyangen pang sempal kaprapal selo-selo kaplasa satulu mayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi Reca manik sejatine ngalam kang tinuding ing jagat. He adiku Yayi Rajamala. Lah dalah ya. Ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Kincaka Rupa nimbali karo aku adimu si Rajamala. Dina sakmengko kowe sing tak deng-deng kaya kendang paribasane. Aku kakangmu Kincaka Rupa ora marem yen mung dadi patih ana ing negara Wirata. Aku kudu dadi wong nomor 1, tegese dadi ratu ana ing negara Wirata. Embuh piye caraku, embuh piye reka dayaku, anggonku bakal nglengserake kawibawane Kakang Matswapati kang sakmengko dadi ratu ana ing negara Wirata. Iya Kakang, ngestokke dawuhmu. Tontonan adon-adon jago manungsa iki mung kanggo srana, mung kanggo pancadan, kanggo srana ngrebut kawibawane Kakang Prabu Matswapati. Kowe kudu menang Rajamala. Kowe kudu menang musuh tanding karo jago saka negara Wirata. Aja kuwatir Kakang. Nadyan aku manungsa lumrah, nanging Rajamala kena ing lara tan kena ing pati. Karepmu piye Rajamala? Sak mangsa-mangsa aku mati, aku cemplungno ana ing Sendhang Watari. Mengko aku bakale urip maneh Kakang. Nadyan matiku sedina ping 17 paribasane, nanging yen to Rajamala iki mengko mbok cemplungke ana Sendhang Watari, bakale aku urip meneh, bakale tuwuh maneh apa sing dadi kasektenku Kakang. Yo, bakal tak estokake apa sing dadi kandhane Yayi Rajamala. Mula kirapke Yayi Rupa Kinca, apa Kakang Kincaka Rupa? Kirapno wadyabala saka kepatian kon ngawat-ngawati lumadining adon-adon jago menungso. Iki mengko yo ngestokake dawe Kakang Kincaka Rupa. Surak barbang bareng-bareng tumandang. Mara gage budal dina iki Rupa Kinca. Ah
Hei. Baik, Oi. Buat. Oh, Hei, oh. Hei, Hei, Hei. Hei, Hei, oh, Oi, Oh, Hei, Oi, Hei. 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 Oh. Wah. Woi, woi, Hei, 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 ta. Wah. Wah. Ta. Ta. Bơ. Ê. Đây. Hey, hey, wait. Oh, ha, ha, ah. Oh, ha, ah. Ah. Hey, Oi. Oi. Ah. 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 Wah. Woi. Jagomu endi Seta Bubinjaya? Iki jago saka kepatian si Rajamala wis samata ing gati sawega ing diri. Endi jagomu saka negara Wirata? Kula aturi nenggo sawetawis nembe melampah. Jagomu nun inggih pun jagal Abilawa. Kula aturi sumene sawetawis nenggo sekedap nembe melampah mriki. Yo, tak enteni kaya apa menungsane. Ora-orane menang musuh jagomu, jagoku si Rajamala. Iya apa ora? Iya, Kakang. Ndi? Jagal Bilawa kon rene. Wae! Ugo! Bangsat elek. Rekata Dyan Bratasena kampuh Palembang Bintulu adi
sarira ngawula tumungko dek wok simbar jojo yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris. Hei, Seta Buminjaya, kula wonten dawuh paman. Jagone wong Wirata sing ning mburimu kuwi lakar kados mekaten. Sapa jenenge? Jagal Abilawa. Jagal Bilawa lakar kasinggihan Kanjeng Paman. Piye? Kira-kira piye? Monggo nderek kersanipun Paman Kincaka Rupa. Rajamala. Piye Kakang ana dawuhmu? Kuwi musuhmu sing ana nggurine Seta Buminjaya. Toh, ya. Lakon tak kemah-kemah balunge Kakang. Aja sumbar mengko mundhak aber. Ngestokke dawuh. Dina samengko mara gage gatekno Seta. Tontonan adon-adon jago manungsa iki keblat papat 5 pancer padha nyekseni kaya ngapa to gayenge, kaya ngapa to regenge, banner-banner wis dipasang. Ngono. Saksikanlah. Lha nggih. Wujude adon-adon jago manungsa kang mapan ana ing alun-alun negara Wirata. Mula saking gayenge tontonan adon-adon jago manungsa iki, adon-adon jago manungsa iki yen ora ditotoi ora gayeng. Lajeng kersanipun totoane dipolke pisan. Karuan nek entek-entekan. Lagi lajeng totohanipun menapa? Bur manuk, tegesipun bur manuk yen nganti jago Wirata sapa mau jenenge? Jagal Abilawa. Yen to nganti Jagal Abilawa mati ana palagan, bapakmu Matswapati kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo saka negara Wirata. Kosok baline yen to nganti Rajamala jagoku sing mati, ora mung bumi kepatian, guluku tak udoke. Piye? Lho nggih, piye Balawa? Iki totoane negara. Kira-kira kowe wani apa ora? Wani yo. Kowe wani? Wani, tak geceke ndase Rajamala. Ya. Piye? Seta? Nggih, wantun. Wani, wantun. Ya, yen kowe wani tak sekseni ucapmu, aja mung kandhek ana ing lati, ning kudu ana hitam di atas putih, tanda tangan ning kene Seta. Iki wis ana jenenge Kincaka Rupa. Seta. Niki di tanda tangan. Tegese iki wis kuat, buktine wis nyata kalamun totoan iki disekseni hitam di atas putih, kurang kuat nek urung diwenehi setempel. Apa-apa nek urung disetempeli lagi. Kuwi kurang kuat Seta. Lho nggih. Nggih ngestokaken dawuh. Wis sampun. Yen wis jagomu unggahno panggung supaya ditindakake dina iki. Sakniki. Yo, saiki. Sesuk wis pindah panggon. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh. Aja kesuwen enggal ditindakake aton-aton jago manungsa iki. Seta Buminjaya. Caritaning satriya linwe kang mardi mring kautaman. Tan pegat mring pangestine, tan pegat mring pangestine, tan pegat mring pangestine.
pamaptuh Rajamala. Ya. Aja to mung jagal Bilawa. Dewa kon medun gawa gaman bledek, Rajamala ora bakal mundur cangkah bagus. Maju ketokno yen kowe kuwi adine Kincaka Rupa. Ya, ngestokke dawuhmu, Kakang. Menango juritku Rajamala. Piye, Mbah? Kira-kira jagoku menang apa ora? Nggih, kula bagian ngobong dupa. Apa ana syaraté supaya jagoku si Rajamala bisa menang ana ing blabar kawajangan Cinencang? Nggih. Aja sampeyan aja takon rena-rena, syaraté namung setunggal. Syaraté apa? Mbah Dukun. Syaraté jago jenengan si Rajamala dina iki aja nganti perang kon madhep ngidul. Lho, kok iso ngono? Nggih, mergo sakniki Nagadina lagi teng kidul. Malah jagongan kalih Nagasari barang. Ngono, Mbah? Nggih. Menang tenan nggih, hitungane niku hitungan 6. Hitungan 6. Nggih. Hitungan 6 iki jlentrehe kula hitung nggih, hitungan 6. 1 Rajamala menang. 2 Rajamala kalah. 3 Rajamala menang. 4 Rajamala kalah. 5 Rajamala menang. 6 Rajamala menang. Menang. Mesti menang. Sing penting dongakno terus iki ana duit nggo tukon rokok. Lah ngapa to repot-repot barang iki? Mboten usah ngagem to. Ora usah. Iki tampanono iki nggo syarat nggo tuku kowe rokok. Lah ora usah ngene iki barang. Ditampa apa ora? Nggih, halah pinten to niki? Dongakno terus supaya menang jagoku, Mbah. Nggih. Menang karepmu ora ya karepmu. Penting entuk duit. Nek ngedulan jare komplek nek cah anyar sapa ki? Piye yu mosok 150 gak jalan? Mboten, Mbak. Saniki napa-napa pun mundhak. Alah barang rakulaan lho. Hah? Wis ta, engko tak nggo langganan. Nggih pun monggo ngono lho. Aku wis kadung tak nggo langganan nek penak nyang-nyangane ngono. Ndi jagal Bilawa kon munggah ana blabar kawajangan Cinencang kon ngadepi Rajamala. Ayo Rajamala maju ning kene dibuktekke sing menang Rajamala apa jagal Bilawa. Ngejak pirang dina tak ladeni. Tambah 50 tanduk ya. Nggih, Mbah. Ridho mawur mangawur-awurahan dengarane ngajurit gong maguru gongso dadak kaya butula war panjriting tangga esti mimang duaja kang kekitir ora kata ingkang duaja
Dwaja lelayu sepit Gagal bilo mara diage mumpung durung kebacut kowe njaluka ngapura karo aku kowe tanding karo aku padha karo soroh nyawa jalaran raja mala wong digdaya wong prawira jayeng palagan tinata mendat jinara menter pinaku bendal binedil njondil maneman kowe isih enom isih dawa umurmu kowe nandingi aku ora gondro sepira mumpung isih kena dipetung kowe ngaku kalah ning aku gek kowe mulya tak sangoni pira butuhmu mula ora sandata kesuwen kowe teluka karo aku teluka karo Raja Mala cangkemmu menengo ana blabar kawajanget cirencang kene dudu nggone wong nyang-nyangan anane wani apa ora urip apa mati mula kangsa kowe iku Jagal Bilawa ora bakal gigrek muluku senadyan mung sak lomba tanding karo dapurmu yen kowe wani karo aku kowe tegese soroh nyawa ayo maju kepara ngarsa cacing bae didak molet apa meneh menungso kaya Jagal Bilawa edan tenan umpat kapito kaya buntute ula tak pangin kekejero kaya manuk branjangan Bilawa musuh Raja Mala ndak ibaratake kaya timun musuh duren timune Jagal Bilawa durene Raja Mala timun keceblokan duren hilang nyawamu Raja Mala musuh Jagal Bilawa tak ibaratake kaya tomat musuh watu ora gelem kalah tomate sapa watune sapa tomate Raja Mala watune Jagal Bilawa tomat keceblokan watu kelakon meclothot utekmu kowe iso ngalahke Raja Mala padha karo bisa ngraji angin ngukir langit kowe iso ngalahke Jagal Bilawa padha karo iso ngalahke malaikat Jibril cangkemmu nantang yo nantang rasa nyandak malaikat merinding githokku iyo maju secangkah kelakon dadi pengewan-ewan ganjur pecah dasmu kowe adu jagone diwiwiti dikeploki yo Jagal Bilawa menang yo Raja Mala bangka yo weh cangkeme iblis lanat kok mboten saged suwi awakku ora patek fit iki rada masuk angin nggih ya wis ya kapan-kapan nek longgar tak rene neh servismu memuaskan nggih wis jan ayu tenan dah yo tuwek arep modar kelakuane ngantek loro kabeh
aja mati Bilawa. Iki tatawane negara. Kowe aja nganti kalah, kowe aja nganti mati. Tangi ya Bilawa, iki tatawane negara. Ah, ngombe. Oh iya. Ngombe ora metu. Piye? Kowe maju meneh? Musik. Kok musik? Ngenteni bel. Ngenteni bel. Wis kae wis muni. Yo, dongakno aku tekan kadoan. Yo, kowe tak dongakne lanang juritmu. Yo. Khususon Jagal Bilawa Al-Fatihah. Woi! Wah! Bu! Wah! Blow! At! Wah! Wait! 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 Wah! Wait! Kalih! Lah bar kawat kok ya metu lah. Ayo, tangiyo we. Tangiyo. Cah kedung Tuban kok dilawan. Serbabah depani lemah risang raja mala. Utah ludira prayitna kang Raden Kincakarupa giya mrentah mring Wadyabala kepatihan. Sigra kadabyang-dabyang kacemplungake sendang penguripan sendang watari. Urip meneh kaya wungu saka Nendra Dyan Rajamala. Yo, gotong, yo. Yo, dihitungi. 1, 2, 3. Bilawa, aku isih urip.
Prataruna Hanudya sanes karo mongko sakune dumati marsuki ing karo kang ate gunane bisane sembodo edanan tek elok men tek hebat men jago saka kepatian kae genah wis mati sek dicemplungi sendang kok iso urip maneh wah jan wis mati ki lemes-mes lho dicemplungi makhluk iso urip neh lho iki engko nek ngene carane mati iso urip neh mati iso urip neh iso-iso engko wayangane bar jam 7 isuk ya yen ora tak goleke bantuan karo priyayi siji iki ora bakal rampung perkarane sampeyan tek ora tanggap ing swasana enek apa ki adon-adon jago nika sing maju wonten ing blabar kawajanget Cinencang kakang sampeyan Jagal Abilawa musuh tanding kelawan si Rajamala Rajamala mati dicemplungke urip maneh Rajamala mati dicemplungke urip maneh niku sampun marambah makaping-kaping niki nek mboten sampeyan sing nulungi mboten badhe padhang lelakon niki ana sajroning blabar kawajanget Cinencang apa entuk tulung tinulung Kiai tulung tinulung secara delik-delikan caraku mbantu kepiye Kiai ngaten nggih sampeyan dhisik tau duwe pusaka peparing saking Bathara Brahma ingkang nami nuwun inggih punika panah Kiai Bromo Warastra Bromo Warastra iya niku pusakane sampeyan to iya pancen bener Kiai niku panah saking Bathara Brahma ingkang winastan Brahma Warastra gunane inggih dhateng ripalungguhan sak mangke panah Bromo Warastra sampeyan lepasne saking mriki panahe sampeyan arahne sampeyan ner wonten sendang penguripan utawi sendang Watari ing mriku mangke sendang Watari bakale aber yen Rajamala dicemplungke dhateng mriku Rajamala mboten badhe urip ning bakale mati kobong dadi awu nanging panjenengan nindakake perkawis menika bakal angsal ganjaran saking Gusti ingkang Maha Kuwaos ya mundura enggal tak tindakake perkara iki sendang Watari utawa sendang penguripan bakal tak tibane pusakaku Kiai Bromo Warastra Kiai
Ayo Bilawa ngejak pirang dina tak ladeni le. Raja Mala urip neh, Raja Mala bangkit maneh. Nadyan to aku mati mbok pateni sedina ping 17 ora bakal kowe ngalahke Raja Mala. Ayo nungkula ngaku kalah karo Raja Mala le. Wah! Wauta kaya mangkono noyah nayuh Baskara titi mangsa budidayane manungsa tan kuwawa mbedah garise kang kawasa risang Raja Mala wis tumeka wahyaning mangsa kala pinesti janji datan kena den oncati Sendang Watari ingkang sampun cinemplungan panah Yai Brahma Warastra mubal babal dadi geni kocap Kunarpane Dyan Raja Mala ingkang den cemplungaken Sendang Watari kobong dadi awu kunarpane Sang Raja Mala gugur Sang Raja Mala. Oh, digotong. Yo, gotong. Yo, gotong. Jiwa mancing Hei Boy mati aku boy adikku Yayi Raja Mala ora nduga mana kowe ndisikipun Kakang Yayi kowe mati kobong ana sajroning Sendang Watari ya sendang panguripan. Bilawa aja gembelo ndasmu jagone mati adine mati kakange sing maju bangsat elek. Jagal Bilawa aja mung kirang gumuyu kowe dupeh bisa mateni Raja Mala kowe gembelo sirahmu sak kenteng parat. Ayo iki kakange Kincaka Rupa ora bakal narimake perkara iki 100 bareng ambrus 1000 bareng maju adine mati kakange sing melu mbelane sapa no iki enek wong kok tik cantik Ram. Peyuh
Wiwit saka puncuk rambut nganti jempol sikil ora ana getek cacate, ora ana getek cirine. Hei cantik. Namane Pean sapa? Inggih Raden. Menapa paduka pangling kalian kula nate ketemu kalian panjenengan. Loh, ana ngendi kowe nate ketemu karo aku? Wonten keputren negari Wirata. Kula abdine Dewi Utari, nami kula pun Niken Salindri. Yes! Hey! Yo iki perkara cah siji iki iso geger ning donya. Perkara Raja Mala mati yo Ben, sing penting aku iso petuk karo dirimu. Kowe kuwi disawang saka kaduan Demes, disawang saka cedhak pantes, wiwit pucuk rambut nganti jempol suku, babar pisan ora ana getek cirine. Rambut ngembang bakung, marake ati bingung, mripat damar kanginan, wuh rasa kasmaran, lambene manggis karengat yen pinuju mesem mangu jiwat, payudara wewek ning kathok marake sesek. Nyapa to ngono kuwi nyapa ya ampun aku gething ngono kuwi aku gething. Wis ora usah dadak tedeng aling-aling tedeng. Aku seneng karo kowe, aku kedanan karo kowe. Asline omahmu ki ngendi? Ing daerah mriki mawon Dung Tuban mriki. Kowe njaluk apa? Waton kowe ora njaluk tumurun ning lintang lan rembulan ae. Gantung hatiku. Wis sing enek ning kene mung aku karo kowe. Kowe gelem dadi bojoku apa ora? Kowe dadi bojone Patih Kincaka Rupa, ora bakal tumiba ning ora bakal tiba ning parang curi, nanging bakal tiba ning kasur babut. Ayo kowe gelem ya dadi bojone Patih Kincaka Rupa. Kula niki tesih enem. Kula niki tesih di bawah umur. Jenengan niku pun tuwek. Napa mboten pun disawang wong akeh mboten pantes. Lho, wong tuwek kaya aku ki entuk bocah cilik ngene iki padha karo entuk jamu ora. Heh? Lho aja guyu, aja guyu. Wong guyu ngono iki ning kene mak trepok ngono lho. Piye? Piye? Kowe dadi bojoku ya? Mboten. Lho kok mboten? Kula niku sampun gadah garwa. Nek mboten napa-napa kula niki pun gadah garwa, kula pun gadah pasangan. Pasanganmu sapa? Pasangan kula wujudipun Gandarwa. Lho. Bocah ayune menik-menik kaya ngene kok duwe bojo Gandarwa. Menungso wae akeh kok rabi karo gendruwo. Lho, aja ngenyek gendruwo iso suwi ngono. Apane leh nresnani iki lho. Mapane bojomu ning ndi? Wonten ing pojok beteng negari Wirata. Kowe kudu gelem dadi bojoku. Nggih mboten napa-napa ning jenengan nembung riyin kalih garwa kula. Nek garwa kula angsal nggih kula ibaratipun sega mungging rampadan kapula sak wanci-wanci kula nderek. Nyapa to jendemek ngono sik to, nyapa to kon nembung sik. Nyapa. Bahaya. Iki cara mangan sepisan tok wis wareg selawase. Mapane wancine tengah wengi utawi madya ratri wonten pojok beteng negari Wirata. Ya, tak petukane bojomu, tak tembunge supaya kowe gelem dadi bojoku. Sumangga Raden Patih.
Nyapa to Gah aku ngosik to. Nyapa Gah? Mesti ngono kuwi nakal to. Siin aku siin. Wong wedoke nek malah gayane isin-isin rada nolak malah saya koyo dijengkrak-jengkrakne aku. Kaya ana tantangan. Ngenteni tengah wengi Madya Ratra petukane bojone ning pojok beteng negara Wirata. Salindri mlayu-mlayu gawe kaget ana apa? Bilawa aku tulung ana ya Bilawa. Tulungi piye? Nang ana Patih Kincaka Rupa maksa aku kon dirabi. Yo wonge ketoke gagan ning gilani. Gilanine piye? Nek nyawang aku yo saka dhuwur mengisor, mendhuwur neh mengisor tekan dodon mandeg suwi ngono. Nek nyawang mripate harus dikiyir-kiyirne lambene dicokot ngisor ngono. Aku gila, Bilawa aku gila. Terus aku ngaku nek duwe bojo gendruwo mapane ana ing pojok beteng negara Wirata pancine tengah wengi utawa Madya Ratri. Engko yen wis tengah wengi kowe manggono ning pojok beteng negara Wirata patenana Patih Kincaka Rupa. Aku mbok padakne ndruwo ngono ya. Ngene iki ora wurunga sing temandang aku nek ndang to aku njaluk tulung engko aku nek piye aku diruda paripeksa piye ndang to. Bilawa aku tulungana babakan Patih Kincaka Rupa pasrah bongkokan marang jagal Bilawa Bunduna. Wis mapan ana ing pojok beteng negara Wirata. Iki wancine wis Madya Ratri utawa tengah wengi. Ndi bojomu? Kondene. Bojomu kondene tak tembunge yen kowe kudu gelem dadi bojoku. Yen kowe ora gelem dadi bojoku kelakon ing ripalunggan iki ing tengah bengi iki kowe tak ruda paripeksa. Aduh yung. Aduh, burik.